pirang-pirang tahun ra ketemu lho ya. Iki ngaturaken sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pinanggihan kalian pagelaran besar Sanggi Warakedawra Langan Wandowo ingkang mijil saking desa Kaliyombo, Kecamatan Sulang, Kabupaten Rembang, ingkang dipun susuli panjenengane Bapak Anom Subagio dalam Mbak Elvi Nurista. Dene sing ayu dina gedang ya. Kandhane dadak promosina lho. Tak payok-payokno mbok menawa dipayoni karo kiai-kiai perakitan kene. Mana ya? Iya iya no. Ingkang kinurmatan Bapak Lurah lan sedaya perangkatipun, manten Bapak Ibu panitia lan sedaya masyarakat Desa Perakitan. Kiyaine grabyak sumeh-sumeh. Yah mono yah mene ajek kiyaine beleguk-beleguk. Sekalian kok ya ya. Nandakno nek wong kene iki do ayem. Ayam wong parine ngene iki wis nandur nek aku ora kira nandur iki wis nondar nandur ae lho ya. Dalam acara sedekah bumi. Muga-muga bumine disodakoi, dibancai, muga-muga tansah pinaringan adem ayem tentrem subur makmur gemah limpah loh jinawe. Amin. Murah sandang murah pangan. Muga-muga tansah pinaringan rezekine sing lancar, diparingi sehat wal afiat, diparingi rezeki sing barokah awal amin Allahumma amin. Ya Allah panasnya lemah, Mas kita Ora apa-apa lho, piantun kene lho panas-panas ya do semangat e kaya ngene. Kiai kene ora tahu jenenge ora semangat. Semangat 45-ne jian luar biasa Juga terima ya. kasih buat seluruh penonton yang dari luar desa Perakitan nggih, matur sembah nuwun. Teman-teman media juga terima kasih ada Diki Production. Apa meneh Dua tiga channel. Hah? Aku kene channel Om Bayu, terus Om Chandra official. Ini tadi juga sudah dapat titipan cinta merah jambu buat seseorang yang selalu di hati dari Bapak Suparwi juga. Mau aku uga untuk titipan kok Maktun kasunyatan. Kasunyatan ya, ini matur hadir. Oke langsung cus dikasih opening dari Kedonang Mandor. Iya. Kerja sama Berarti dan berdaya. Asik.
pembukaan. Sip ya Pak nggih. Sip, sebenarnya pokoknya sedaya mawon iki mau ya ana dulur kula nang Pemlitang Ati Pak Marno sebenarnya. Pokoknya kanggo sedulur-sedulur kabeh wis matur suwun wis atensi wis Sudah mulai masuk. Ini dari bakul tempe ini Bu. Nggih. Bu Jasemi bakul tempe minta lagu ninggal janji sama iming-iming. Oke. Kudu dileksanani. Nek mboten pripun Bu? Purek. Gloso-gloso Bu. BRT digawa balik. Aku digawa balik. Ora tak turuti lah wae. Rembang panen rada angel lho Bu. Mulai gak apa-apa Bu aku Bu. Ya wong rembang ora tau udan kene udan terus. Oke, satu persatu nanti dipenuhi ya. Yang tadi sudah masuk ada merah jambu. Oke. Baru nanti Ibu Jasemi ya Bu ya. Ya. Tunggu Bu. Oke, kasunyatan Mak Ton nggih mangke diaturi. Oke, ya setunggal bawas tunggal pamundutan ingkang sampun lebet mangke dipun aturi. Mak-makku, pripun? Ayo, Mak. Ayo Bu. Ya Yang Allah. mriki pripun iki Bu? Wonten pamundutan apa Bu? Kasih loh, Mak. Gimana Mas, Bro? Tambal ban nggih. Niki pripun Bu? Sampean sing nyanyi ki, Mbak. Oke. Apa? Ini merah jambu dulu ya. Nyanyi duet deh, Mbak. Oke. Lagunya kasunyatan. Kasunyatan dari Pemkot Brambang. Oh, Pemkot ini pedagangnya Brambang. makan ya. Oh iya loh ya. Pak Harso. Heeh. Lah, jenengan kok mboten ada dagangnya Pak? ning selak rauman lho Pak Harso. Biasane Suci deman. sisi deman, gak padha kuning. Wis ganti ya. Suci deman. Oke. Oh, nggih. Siap Pak nggih. Ya, duet kalih sampean. Duet. Dewean. Oh iya. Dipun tunjuk ya Pak nggih. Oke. Rambutnya lho ngolah ngalih iki bar kuning iki gentan putih sesuk apa nek? Jadi Mangke dalu merah lho Pak nggih. Mangke dalu abang lho nggih. Abange dulu. Ayo merah jambu ya Mas. Cus. Oke. Yo. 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 Spesialnya buat yang dari Jigowo ya. Pak Sumarti. Asik.
ya diurut ya Mas ya. Diurut ya Pak Harso. Iki kok orang ngono. Iki lho ber lho kok untuk rampunge lho. Kok geger ya ndak ngomong. Ngono polan nganti iki lho panggungnya pilare nganti ambrol lho Nduk. Ayo. Yo. Mbak tutak noro iki ya, lagu aja. Cintaku hanya kamu, cinta merah. Oke. Ada pilihan lagu? Iki mau Om Lintang Yati, Bocah Gunung. Pak Sopo mang. Mas Dono biasa. Lintang. Tak lintang Aswara. Lali. Apa Bahtera Cinta Pak Sopo mang? Iya iku aku lali. Oke ya Mbak Elvi diurut. Bakule tempe. Bu Jasmine bakule tempe ninggal janji sama ini ya. Nakir janji kok ninggal janji. Ini ae timbangannya bingung ninggal janji. Nakir janji ngono to. Oke, iming-iming aja Mbak Elvi ya. Oke ya. Nanti terus kasunyatan, terus Pak Harso apa mang sesi demen ya. Iki dino kok ngejar sesi demen ae karo aku lah. Oke, kali ini ada iming-iming dulu bareng Tantri. Oke, yang semoga dia Tantri. Spesialnya buat ibu bakul tempe ya Bu ya. Bakul tempe. Oke. Nah, siki karo tak eling-elingi iki mang opo ae. Halo Mas Tris. Iki Dek. Ayo iming-iming semoga dicapcus yo Mas.
ya bapakku ya. Aman Pak, rampungnya nanti jam 7. Nah, kandani lho ya. Jam 8 langsung ketoprak anjep ya. Wis ora usah ana istirahat ya. Jalan. Oh, nggih sinten Pak Jero? Kula Pak nggih. Tesih mau ditumbas ya Pak Jero. Oh, pager. Siapa kuncinya? Rara Jomblang njaluk Pak Jero ora bener to. Rara Jomblang saiki njaluk Pak Jero. Njaluk kok candi ora iso didol. Lah iya, ndak pager apa larang. Dalam Pak. Nggih, jenengan kok tesih emot lho Pak. Elvi nggih, kok Elvi Pak Harso iku apalan ya. Lanjut ada kasunyatan habis kasunyatan. Pak apa ya? Sesidenan, terus bocah gunung, Bahtera Cinta, terus Tali Ning Asmara. Oke, yuk. Wes, tak eling-eling kabeh iki mang. Kok nek ana sing kliwatan aku kok di parani. Ayo Mas, diraun nyatan. Risma, yuk. Dek Risma. Dek Risma, kasunyatan. Bakal berambang mana? Kasih kasunyatan dulu. Jelek, ayo Mas. Joget apa? Ayo joget. Gampang nombor lakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tawakon. Tombo kasunyatane tresno kowe cuma wong liya. Ayo Agnes joget.
sing patompo bebasane kembang tekan ono ning ati nanging dua musim malah karepe dhewe. Ora apa-apa. Oke, wis ora apa-apa. Sebenarnya kan rame-rame ya Mas ya. Oke, ya Pak Harso, persiapan Pak Harso. Sip, Deman. Pak Jerone kok dadi siapno lho ya. Ya ora dodeng ya ora kena ya, si sedeman ya kena. Lha si sedeman gawone Pak Jero ya oleh. Oleh. Meneh kok malah ancen si sedeman iku dilik-dilikan Pak Jero malah oke. Ora nemu kaya apik Iya lho ya. Ayo Mas si demen. Bar iki bocah gunung ya Mas. Nggih. Bu, jenengan nyuwun apa to, Bu? Jenengan iki tuan rumah kok anteng-anteng Jaluk duit. Ya Mak ya. Jaluk duit. Dalam Nyidam sari. dalam Bu, dalam Bu. Sambel kemangi, sambel. Ini dhewe gak kompak kok, Cak. Nyidam sari. Nek wong siji sik kompak ngoten lho Bu, kesane mboten bingung. Wes ah, pokoke kok nang wetune iki dikai kabeh. Aman pokoke. Oke, ya semoga sesi deman. Terus bar ini terprogram bocah gunung. Terus nanti ning Moro. Ayo Pak Harso. Ayo. Urip ana kutha jadi kowe tak tukone obah mobil saiki adine kowe opo ngomongai kan sidap
Panas banget. Panas. Alah nek iki ra krasa panas kok, Pak. Mimi nggih, Mimi. Jare yo panasan dek tak tawani Mimi ambang. Piye Pak Harso Mimi nggih? Ketoke kok ditokno mobil sak isine, mobil sak bensine nombang kok. Sak isine ra iso mlaku. Sini Omahe yo mbok iki kan. Ayo dilajengaken. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke obah mobil tak isine asik-asik kowe apa wae yen jelas Kan sisane ya dilebokno ya. Sisane kok mbok lebokno lempar. Awas loro kok mbak. Oke, Mangke lajengaken malih. Mangke malih. Oke, nih Pak Harso matur sembah nuwun nggih. Mbak Elvi ada lagi. Matur suwun nggih Pak Harso. Ini dari Bos Irun PT 2 Mandiri Putra jurusan Sumatera Bojoloro. Bojoloro. Oke, baik. Iya, oke. Yo, bocah gunung dulu. Bocah gunung terus Talining Asmara. Iya betul. Ya semoga. Bocah gunung. Ya ditokno lho, Mam gunung metu ning gone kutha. Oke, Sesuk balik nang nggone gunung. ora apa-apa. Gunung-gunung lah malah ayem kok ya. Ora. Gimana? Oke, iya Bahtera Cinta aku kok lali, Bu. Dipun tenggo nggih Pak nggih. Nah, Dan iki Bahtera Cinta. Bahtera Cinta Talining Asmara Bojoloro. Oke. Ya, Bu. Gimana, Mas? Nggih, Talining Asmara sik ati urut tau diamuk kan lho wis iki. Matem sabar, Mas Dono sabar ya. Wes go ngenteni aku digawe sewengi ngene ya yo. Ben tau ditunggu wis dua sewengi. Gimana Mas? Bocah gunung. Ready? Tak tatapno tilar ngene lho ya. Panas lagi ya. Oke ya. Spesial buat Bos Lintang Ati. Ayo Mur.
Mas, apa ayo, Pancen sejati lakon ninggalake sliramu ora ning bakal kelakon pepisahan karo aku. Ayo apa kowe ra kelingan dolan ning omahku menolak padha leluhur kekejekan karo permintaan saking Bang Mas Kulintang Ati sampun. Oke, Bahtera Cinta ya Pak. Aku ape lali Pak. Bahtera Cinta kali ning asmara bojo loro. Oke, yuk 3 lagu ya. Pipit. Ayo dong. Ayo Dek Pipit, si Simak, si Sembohai, aduh hai. Bocah kok bodine kaya bodi sepandal ngene lah ya ya. Cek perawan kabeh. Perawan lho Mas. Ayo kok nang dipoto. Mendekat tau kalau kira iki piye? Lagune apa? Iku mang bocah gunung. Alah, iki mau ndelik to. Iya ndelik. Bahtera Cinta ya. Ya bosku ya semoga. cek cek Hai tentangnya. saudara semua digoyang malam ini sore ini. Asik. Asik. Asik asik.
takkan berubah haluan cinta kita. Kemana sayang? Beriasan bumi berhinari matahari. Berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Takkan pernah berpisah bau dalam cinta. Terang mengarungi samudra. Terima kasih Andailah gelombang yang datang berikan takkan mengubah haluan cinta kita. Kemana sayang? Bumi berginari matahari. Bagaikan dari tahun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah bau dalam cinta.